Wonten Eko Multimedia Production ugi kasangkuyung Jamal Audio All Artisipun WM Majumapat Nyampur Sari Sekali Joyo Cacau Joyo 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 Mano Mbak Eba Eba Gadis Mbak Arimi ugi Mas Fahri Dere Maji Mas Hidra di Jangkik Sisan Gadis Awas agak kaya arah ngono kok ya. Sebelah kirimu ki rezeki. Rezeki teng jalo diapakno Mas. Rangkul sithik nggih. Rangkul sithik. Ci. Ah iyo. Sip. Cek. Oke, angkat Mas. Ayo. Semangka, angkat Mas. Nggih dong. Sabda Pandhita Ratu Thank you.
Jamal ngerti apa nyanyi saya kira kayak terus ngowah ngowah kok yo. Wanmu ya terus udah hilang kabeh kok yo. Lek Jamal sing sabar lho Lek. Sabar kuasane ngalah. Nah iya. Sabdo pandi.